Wong Jawa Tengah mesti ngerti iki men, iki gedung Lawang Sewu men. Kenapa dijengake Lawang Sewu? Amarga lawange iku jumlahe akeh. Penduduknya jumlahnya juga akeh. Iki menjadi salah satu cagar budaya kanggo ikon ning Kota Semarang, Jawa Tengah iki men. Lah, Lawang Sewu iku to men, jaman biyen iku dienggo kantor perkeretaapian, ngurusi kereta apian NIS. Terkenale NIS iku men. Lah, jalur-jalur sing melewati sing dibangun ning Jawa Tengah iku juga kebanyakan kantornya ning kene men. Nah, sampai saiki Lawang Sewu iki didadekke cagar budaya. Tempate sisian ambek Tugu Muda iku men. Lah, iki to men, tak sutke kaya ngene ben do ngerti kanane nek bengi engko piye kaya ngene iki men. Wis ngono wae yo men, engko tutuk kene ijek ana video-video akeh engko men.